Sugeng dalu Mas Jo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangke seneng kular penjelungup ya Mas. Lah tanggane betul wonten. Alhamdulillah, alhamdulillah, bersyukurlah barokallah. Masya Allah Mas Ipung. Nggih Mas. Dalu menika tasyakuran wonten ing Laladan Purworejo nggih. Purworejo bersih desa. Amin amin amin. Salam kunjuk taklim kula sungkem dumateng penyanipun Bapak Lurah Pak Didik Subagio. Mas Didik Subagio sembah nuwun sedaya perangkat sedaya warga agung ing dalu menika anggenipun gelar tasyakuran nggih. Wondene menapa ingkang dipun syukuraken mring Gusti ingkang Maha Agung, mugi-mugi tansah minayu ngono kabagyan kamulyan katentreman sedaya warga Purworejo Allahumma. Amin. Niki lho Mas, jembleng serendeng gumun setahun kula. Nggih, pripun? Leh ngarep-ngarep kapan kula ki iso main teng nggen kula dhewe Purworejo Ponorogo. Nggih. Kasembadan dalu niki sowan Kyai Purworejo. Nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Grapyak semanak. Wo, ya Purworejo, tanpa omong Mas. Pripun? Piyayine anteng-anteng. Saking antenge dagelane ya belas lene apa-apa ya. Nggih. Dereng kok nggih, ora dicepak. Lho, pancen kula surprise kagem beliaunya Mbak Lurah Didik kok. Leres. Wandene dalu menika sedaya tirakatan. Nggih. Jenenge tirakat ngentekke ragat golek nikmat ben padha slamet nimbali para pejabat insyaallah ingkang lenggah saged slamet donya akhirat. Nggih. Niku para pejabat iki kathah sing rawuh kok. Nggih, mula dalu Camat Sepuh, Pak. Saestu, saestu. Nggih. Saestu dalu niki lak naminipun sedekah, Mas. Nggih. Muga-muga Pak Didi anggenipun sedekah ora saya robo saya bakok, san saya kokoh. Insyaallah sedaya kula dongake saged bidal umroh Allahumma. Amin. Allahumma amin. Niki lho cobi Dalang Purba Sasongko okay. Timbali Desa Purworejo. Purworejo. Sik ditambahi Joglitik Jogluthuk Ponorogo. Ponorogo. Son amba disewa. Okay. Panggung amba ya ditekakno. Okay. Daharan ya ditokno. Okay. Nimbali tangga-tangga. Okay. Lho lah ngene iki engko sing dipikir kluthuk ki mung siji. Napa? Bayarane pira? Aman aman kok. Okay. Wah, sale yo ning gone dhewe to, Mas. Nggih. Mula alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Purworejo. Pripun? Lah yo kuwangen ning Ponorogo. Lah kangen kepiye cobi? Piyayi nyenengke ngeten iki. Alhamdulillah, pokoke kula niku dua aku tak anteni kapan aku iso main ning Ponorogo cedhak karo dulurku. Nggih. Alhamdulillah ternyata itu Purworejo itu adalah masyarakat yang hebat, luar biasa. Pejabat yang bermanfaat bagi masyarakat. Nggih. Wayangan digolekne acara sing hebat nggih nyatane ora kaya liyane. Acarane napa Mas Ludo? Biasanya, bersih desa. Lah biasane wayangan iki lak ya mantu. Nggih, nggih sunatan. Sunatan nggih bersih desa. Lagi iki ning Purworejo wayangan dalam rangka ngresmekne playgroup iki. Piye ta? Mripate iki lho kok iso. Kok iso ngresmekke playgroup iki? Papan panggonane pancen dipadoske nggon sing bawera iki to Mas. Iya sing ombo nggone. Ya ampun. Iki Kyai Purworejo iki Kyai sing jemenaki lho Mas. Iya roh aku. Sing ikhlas ya sing temen. Nah, sing lek masyarakat aku seneng sing mesakne iki tamune. Pripun? Mejane madhep rono, tontonane madhep rono iki nuleh. Iki mulai tengengen iki kok. Kok ya open mentekan kono. Lah sampean iki mboten ngerti. Ini yang bisa dikatakan pejabat yang tidak idealis dengan jabatannya. Sawae lungguh ana ing ngajeng ya sawae. Ning krana apa beliau-beliau itu sangat peduli dengan masyarakat, sangat prihatin dengan masyarakat yang benar-benar membutuhkan hiburan lak ngoten to Mas. Leres. Lah kowe kok maido sing lenggah ki ya ngopo kok iso? Aku ora maido, makasih nyatan lo maido. Ayo sak kasunyatan lak nyenengke to. Para-para pinunjul lenggah. Bareng mau nolak ini to. Iya. Baik, Mbak anu sing lenggah sing pojok dhewe. Nolak rene. Terus? Lah sing ngadi nolak rene. Dadi koyo arep ambung. Lah tenan. Ayo kaget to ngerti. Nggih. Kula Mbah Lurah Didik lenggah. Nggih. Kasengkuyung para-para piyai-piyai pinunjul. Leres. Ingkang mranatani wonten ing kepemerintahan Kabupaten Ponorogo. Ponorogo. Mudah-mudahan Purworejo anggenipun dalem menika bersih desa. Ilango sengkolo sukar taning desa bisa luar sokolin ing sambi kolo. Amin. Gih Mas. Gih. Bisa plek ketamplek tir kesintir. Gih. Kentero ning kali Bengawan Donoloyo. Wah. Niki Mas. Telo panganane yogo.
Okay. Sarden daharane sinden, geplak senengane lawak, batang senengane dalang. Wow, lah iki. Lah kok karo jenenge lak biasa to ngene iki. Jan anu ki dalang milenial lho, sampean ra diaturi kok. Piye jajal? Ponorogo ki sapa sing ra pirsa karo Mas Purbo Sasongko jajal? Gemen lho ki nderekke Mas Purbo ki ora aeng-aeng ki, ora biasa-biasa ki, luar biasa ki. Sinden wis nggawa pira? Biasane mung 4 to. Nggih. Sindene 0 4 6 7 8 9 jajal. 9. 9 lho anggarane gedhi yo. Nggih, sing sitok mulih. Lho, sitok wangsul pripun? Nggih. Lah wis rampung mau. Lho, jane sedasa to? Nggih. Bayuh, bayuh, bayuh. Sindene 10. 10, Mas. Yo, ngene iki yo iso nembang kabeh ya. Oh, pinter. Sing loro iki lali nganggo daster mula rawani munggah. Masya Allah, lah nek iki tenan ngene iki jelas lho. Pak Camat ki mesti selera. Nggih. Pak Lurah nggih. Carik nggih. RT RW lho iki jelas ta iki. Bojo dheweke juru kunci. Lah iki. Kowe ora sia-sia no nyapot. Ya krek pas kene lho ngaplok. Wong yo ngene iki yo paling ora ki sinden ki nuwun sewu lho. Titele wis ana lho. SPD kuwi. Apa kuwi? Sinden pinggir dhewe. Tak kira sarjana pendidikan kok. Iya. Ning anu Mas Dede. Dawuh-dawuh. Mas Kluthuk niku kula mboten kaget nek familiar banget menjadi akrab kalian dulur-dulur Purworejo. Mergo dekne niku tau duwe ten mriki kok. Purworejo niku paling anteng Mas. Nggih kok. Saestu. Napa to Purworejo niku piyane griyapyak semanak kok. Nggih. Niki wae kula mampir liwat buri niki. Nggih. Piyuh wong nunggoni sawahe. Niki lak nggen petani mbako sedaya kondang. Ya ampun tenan Mas. Mula wong nguripi dadi mbakku timbang dadi dagelan. Ngono. Lah nyapa? Dadi mbakku larang lho Mas. Kok iso? Okay. Mbakku delon pangapunten Mas Purbo. Nggih. Okay. Piyayi kene iki mbakku kuwi urung diketok. Urung dipanen. Nggih. Okay. Kuwi ditekani saka piyayi-piyayi sing kawugan saka pusat. Nggih, okay, ado-ado. Ado-ado. Genok godhonge ketok apik ngono kae lagek ning wit lho dinyang. Nggih. Okay. Kuwi urung diketoki terus diunggahke montor. Heeh. Saya dinyang larang. Mula aji mbako timbang sampean. Lha nyapa? Mbako e diketoki nggih to Mas? Nggih. Tumpangke montor gua kowe dinyang wong lho ning kene iki. Ayo sampean jajal tak ketoki. Tak tumpakne motor sing gelem nyang sapa? Lha mbako diketoki nek iki digetheki kok. Lah niku lho. Mula mbako iki kene lho ahli. Ngono. Sak aji apa? Mbako. Mbako. Wah, kowe berarti bandingne aku karo mbakku. Lah nek mboten to, kowe iki karo tawon sasi tawon. Lho. Wong tawon ki kewan kowe kok. Tawon ki madune sak botol kuwi 350.000. Nggih. Jejal madumu klumpukno. Iya. Yo, sapa sing ngapain tuku? Paling yo ngrap ngapain. Ayo. Lah iya iya. Karo apa? Tawon. Sampean karo macan ya aji macan. Kok iso? Delon Ponorogo iki delon Mas. Nggih. Sabuk otok kok macan. Macan. Kulit macan. Macan. Larang Mas. Nggih. Kulite macan kuwi lho dinggih sabuke apik jajal kulitmu. Tak gini sabuk jajal. Heh, prayo sik aji kulit macan gitu to Mas. Nggih, apa meneh mung gatel ae. Lah, ndase macan kae lho dinggih barongan. Kae regane larang kulite ndase macan. Jajal kulite ndasmu kuwi. Payu koyo kuwi patuyo. Banding-banding ne. Lah kok. Lah nek kowe bedane aku karo macan. Apa? Kowe karo walet sak ji walet. Oh wong kuwi manuk kowe kok. Walet kilo ilere sak on, sak juta 250. Ayo. Ilermu glupuk lho dadi. Wah, bocah iki panggah ra trimo, Mas. Nggih. Cerdas kok. Kowe karo jaran iki sik kendel jaran lho. Jaran ndi? Ning alun-alun ge. Nyapa? Hake delok geret wong e ra katokan wani kok. Ayo kowe geret bojomu ra katokan piye? Lho, ora apa-apa. Sepeting kowe aja kaget. Ngopo? Nek krungu swara mak pok pok pok. Berarti kuwi lato-lato. Wong kok lek sembrono. Dalu mliko lak bersih desa. Bersih desa, Mas. Bersih desa Purworejo. Purworejo. Niki jayi kene iki jayi sing sopan lho, Mas. Niki saniki kula ngomong serius, Pak. Niki ngomong sepuh. Purworejo niki menawi kula mastani. Cek Mbak Lurah ki lenggahe sing ditok. Mbak Didik niki sik nom, piantene sik nom niku, Mas. Eh endi sing ndi? Niku Mbak Didik. Sing dalu Mbak Didik ngagem songkok. Sebab apa ngagem songkok, Mas? Kolek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Suwe diajak aku. Ki nyambut gawe ra. Serius lho, serius, serius. Derek e Mas Purbo ki kudu iso. Piye to bengi ki sampe ki mangku Mas Purbo iso apik. Purul ya dipaku ki.
kok mangku Mas Purbo bojoku ora tau tak pangku mangku Mas Purbo. Maksudnya sampean ki dirangkul Mas Purbo. Gendakane. Mas Purbo ki lho rasakno. Wah ya mah kecut. Wah oleh jebles ae kok. Pak Didi. Mas Didi, Mas Lurah. Mugi-mugi menapa ingkang dados gegayane panjenengan diijabahi dening Gusti Allah. Amin. Nek pantes kok beliau nyaki nek nitik saka kawibawaning rogone saka panjenenganipun Mas Lurah. Ki kaya-kaya bakal dadi kyai kang pinunjul. Ketok. Mergo agemane apa batik? Batik ya. Batik ki saka tembung batine mung setitik. Nggih. Tegese apa? Sosok pemimpin, sosok pejabat. Kuwi ora golek laba yang banyak tapi membutuhkan kinerja dalam hidup bermasyarakat sing penting iso menjajarkan masyarakat tegese ora golek bati okeh bati sithik ditampa sing penting barokah. Weh yo cetha menek ngomong gak iso. Diaturi kok. Padahal untu karo lambe ra rukun lho bocah. Omong kok iso. Untu karo lambe rukun mong ngene. Iya. Kowe iki ya. Mbah Lurah utawa Mas Lurah. Mas Lurah dicik lenggah minangka mran natani ana ing kap ngendi iki Purworejo. Purworejo iki rasah diomongne kabeh ngerti lek Purwo ki alas. Purwo iki kawiwitan iso. Rejo ki rame. Wiwitan ran rame. Mulane Purworejo ini salah satu desa yang menjadi barometer wiwite rame Ponorogo iki ya ning Purworejo ki. Alhamdulillah, ya ampun tepuk tangan kagem tukang son. Ya aku tuh. Kok nek sampean ya yo gedhe ndasmu lak ra kepenak ya. Ingkang lenggahi Mas Didik nggih menika. Mas Didik Subagio. Mas Didik menika dari saya kalau saya lihat itu ada 5 abjad. Nggih. Napa Mas? 5 abjad ki didelok wong Jawa aja sampe ninggalke jawane wong Jawa ku aja jahat, wong Jawa aja jahil. Lho wis pas 5 abjad. Wong lek jenenge 5 abjade 5 kuwi wis pas mergo wong Jawa ki sing sodrani papat kiblat 5 pancer. Lah ya ampun ngomong-ngomong ngalahi mudin kene kok iso. Iki mu tuwek lho. Nggih. Iki saking tuweke sedina tiba ping 3 ning jeding. Dang jong. Malah buyuten ngono. Dang jongrokno. Ajemene kok mudin kene, Pak sentuhe pedhot usah. Tegese papat kiblat 5 pancer. Mbah Didik sebagai sosok pemimpin desa. Iku ning etan, ning kulon, ning lor, ning kidul kuwi wis dikenal, Pak. Betul. Dan insya Allah pancer-panceri Ponorogo dadi apa sing dadi gegayuane Mbah Lurah Didik, insya Allah Ponorogo beliaunya bakal ngasto. Alhamdulillah, amin. Iki lek ra dagelan cerdas ra mungkin. Loh edan, aku percaya nek awakmu cerdas. Wong sangke cerdase ndase nganti mateng lho, Gus. Kowe aja buka. Wes wayangan ning Ponorogo terus dadak kok kelingan rambut ini kelingan anakku ndek ingi. Nyapa? Mulai tanggapan kula turu to. Lah kok karo gremeng, makasih ya, Ma. Aku situ mbas ndek kucing angguran. Lah kok tiba indasku. Lah kuwi yo ora sadar. Lho, asmanipun Mas Lurah Didik. Mas Lurah Didik. Ada 5 huruf. Mas Didik D itu adalah dedikasi. Dedikasi yang diberikan terhadap masyarakat. Wonorejo, Purworejo. Purworejo. Nah, niki insya Allah akan diingat selamanya. Amin. Karena beliaunya kedepannya akan menjajarkan masyarakat. Amin. Yang penting pejabat dekat dengan masyarakat. Dan insya Allah masyarakat akan melekat di hati pejabat. Alhamdulillah. Insya Allah warga masyarakat Purworejo akan mendukung apa yang menjadi kepentingannya. Amin. D itu adalah didikan beliau. Iki ora dienggo wong liya tapi keluarga, karena contoh itu mendidik keluarga dulu baru orang lain. Loh. Dan sudah terbukti keluarganya itu jadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Insya Allah kedepannya masyarakat akan menjadi ayem tentrem gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan beng papan. Lah ya ampun, omong ngamung ini iki engko bengi tak tambahi 750, Mas. Ora mungkin. Loh tak tambah iki? Ora mungkin. Mesti mbok tambah 750, mbok potong kelabi anyar iki hapus. Jan sampean mo yo keri-keri iki setelane solonan kabeh. Tuh nggih Pak, kula munggah panggung mutumburi tak kira dalang ngruwat lho iki Mas. Satur yo. Ah modele kok tumpeng ngene yo pas lho iso. Nggih Pak. I lagi Mas. Inilah bukti beliaunya cinta terhadap budaya, cinta terhadap warga masyarakat Purworejo. Apa sebabnya bersih desa mesti nanggap wayang? Ini salah satu bukti bahwasanya beliaunya cinta terhadap budaya Indonesia. Leres. Terakhir kaki kreatif, beliaunya sebagai sosok pemimpin desa kreatif,
kreativitas yang tinggi yang selalu ditunjukkan untuk masyarakat Purworejo. Tepuk tangan tuh Mas. Tepuk tangan. Wah, elok lho iki. Kok iso apa-apa kok mbok tanjake dengan kata-kata sing pas to kowe. Mulane wis pas. Mbak lek bersih desa nanggap wayang wis pas. Sok kalau enten bersih desa wayang ora enek akhirnya nanggap orkesan. Nah, okay. Itu salah satu beliaunya masyarakat itu yang sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Ayo. Tapi warga masyarakat Purworejo iki ora lali karo adat lan budaya. Beda. Nah, beda, Pak. Lah, lek suro iki mesti nanggap wayang mergo apa? Suro iki ulang kang suci, wayang iki saka tembung jarwo doso e wayahe sembahyang. Ibadah. Ibadah ngelingke menungso kang urip ning alam donya, ayo to manembah marang Gusti kang murbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe iki. Lho, iki ngene. Sakale nek sing ngarani ringgit, wayang kuwi lek sak jabone suro, tapi lek mlebu ning suro menika ringgit. Ringgit. Ringgit iki disaring lan dianggit. Dadi penonton sak menembane iki ora mung delok wayang tok, tapi delok lakone endi sing apik ayo dicontoh. Dilakon sing elek ora diterapke. Tontonan dan tuntunan. Niku leres Mas Purbo Sasongko. Lenggahipun lumakunipun wayang gumantung saking dalang yoga lan sinden. Yoga niku lek sak njabane sura, tapi lek mlebu ning sura bersih desa niku pengrawit. Weh. Beda ya Mas, beda. Yoga iki yasa gotong royong kerja sama tim itu harus terbukti karena beda gamelane itu akan menimbulkan irama yang indah. Yasa gotong royong. Awakmu ngene mbok dadi tim suksese Mbah Lurah ae. Aku ndek iki dadi kok dadi tim sukses piye? Aku ndek iki dhewe nyalone mudin e mayite demo kok. Ya ora percaya. Ora percaya. Percaya. Iya. Tapi lek mlebu bersih desa menika saged dipun wastani pengrawit. Artinya, pengrawit menika pengangen-angen kang irit. Tegese pengangen irit aja sampe nduwe pikiran sing elek karo koncone. Leres. Yen iso pikiran elek karo koncone diilangi kudu nduwe pikir sing apik. Aja dadi wong sing mikura migunani tumrape koncone dhewe. Leres. Lho. Klenggahipun yoga anggenipun ngungelaken gongso dipun sendoni kalian para sinden. Sinden. Sinden niku lek sak jabone sura, menika sinden. Sinden iki saka tembung sikile ditekuk sinambi senden. Weh. Sak jabone sura. Pinter lho cah iki asli. Ning mlebu. Lho nggih, ning lek mlebu ning sura iki sadarni waranggana. Beda ya? Beda. Mergo waranggana ulang sura itu identik dengan wong Jawa ki ngumbah pusaka. Ngasah keris, ngasah keris, mungkal keris, mungkal keris. Mulane sadarane sura ki iki waranggana. Apa ki arti waranggana ki ungkal? Warangan. Warangan. Gono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengin ngungkal nggone ya ning kene iki. Wah, malah jan. Lho iki ilmu tuwek. Mbah Lurah langsung Pak plengen opo ya tenan ngono ki. Waranggana iki saka tembung wara anggana tegese ijen. Tegese waranggana ngungkal rasa menika ngeten Mas, Mas Purbo. Ngungkal rasa ki wong lanang kuwi aja sampe keguh ndelok wong ayu sing maneka warna ning paribasane ora ana wanita sing ayu kejaba bojone dhewe. Cocok. Rasane di lho, rasane didu Pak. Nggih. Lumampahipun wiyaga ingkang kasebat pengrawit. Lumampahipun pesinden ingkang kasebat nggih menika waranggana. Waranggana. Lenggahipun dalang apa ya beda? Dalang iki sak jabone sura kuwi dalang. Mergo ngudal piwulang. Dalang kuwi ngudal piwulang. Tapi lek mlebu ing sura bersih desa iki dudu dalang. Sinten? Sisa dalane teng teng cerit. Apa kuwi? Teng teng cerit kuwi denguk-denguk karo cerita. Ya beda ya. Lambene iki tak biandem tremes. Teng teng cerit ngono. Teng teng cerit. Tengok tengok karo cerita nyeritakne lakone wayang sing becik lan sing ala kuwi terus digabung nih akhirnya menjadi lakon sing apik. Jenenge apa? Apa ya tumon teng teng cerit. Teng teng cerit. Teng teng cerit tengok tengok karo cerita. Lah kuwi lak kajen yoga karo sindene to. Lah kok iso? Ah nek lagek tekan waduh bapak wiyaga sampun rawuh. Lho lah ibu waranggana sampun lenggah. Lah ya pas to. Lah mriko kok bapak teng teng cerit. Ya biajingan. Lambene iki. Lho, sampeyan gedene teng teng. Yo digabung lho. Piye? Lah Mas Purbo, sampun teng. Wong edian. Wong oleh sembrono iki lho kok iso. Yo narasipun pelok, Pak. Nggih, pelok-pelok Mas bawa. Waru-waru dayang. Dayang ada yang ngalor. Ayo gotong royong. Timen kabeh bisa amor. Ayo. Napa? Ayo toh. Nanti.
Duh, ayo terus ke tembang terus ini lho. Ke... Jare ngejak klasikan. Adik ngene iki klasikan ora yayaan. Pelawak saiki iki piye carane memberi tuntunan edukasi yang baik. Tapi bareng bareng ngocong malah kaya kelingan nono manilik sentuh aku ngene. Lek sentuh matamu. Aja banter-banter, engko jam 3 pake lho sing ngesto. Ruan. Nggih to. Jare seram mandi. Kowe ora yayaan. Bapak wis disuwuk pantun nesu. Ora kok nesu. Engko ruwatan yo tak dageli dhewe. Wisane. Sopi? Ayo dak kono. Aja sembrono karo wong tuwa. Sakjane dadi cacing. Mboten, mboten. Yai Purworejo niku lak lagon, lakon, lucen lak kecakupan. Leres. Mboten. Kula wau. Ayo. Iso tenan to? Pak Didi. Pak Didi pokoke angger wis seneng lah aku seneng, Pak. Iya. Angger piyaine wis kersa gumujeng ngono ya seneng ya. Seneng aku. Jelas. Nek Mas Didi, Mas Lurah gemujeng pas wong nanggap kok. Nggih. Iki enek sing ra nanggap guyune bau anter ya nek. Iki lho sing kene ngirimi sundukan. Sinden pinggir dhewe kok guyu wae. Kuwi ora kok nembang traku ndek gejala kentir to. Ngono. Waru-waru dayang, dayang dayang itu. Ayo gotong royong, nyawiji yo padha kumpul. Ayo, wong ya ora ngajeni. Piye, daglan ya rumah saku ya rame. Lah iya to. Wayang ya apik. Lah nggih. Lah kok ditinggal batang iki. Goreng itu. Jangan salah sangka. Ngene iki koyo aku nyarati kok musuh awakmu iki ora kajen aku. Ya to. Lah nek kowe lah nek kowe pengen gawakne oleh-oleh melon tanpa biji lah kuwi. Mangsamu ayo kono. Kembang nongo kembange menur. Purworejo kabeh panjang umur. Waru-waru dayang. Dayang dayang ngulan. Ayo aja sombong panjang kae timen klakon. Iso ngendang ra iso nyuling. Iso apa iki? Cek Mas jenengan bisa nyawang ra iso nyanding. Ya ampun ya ampun. Semayanan aja. Kowe ora kok semayanan pelawak improvisasi spontanitas ngono lho. Ya tapi semayanan. Lah ki mau ngarep lak penak to. Waru-waru dayang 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 ngulon. Dadi wong aja sombong panjang kae timen klakon. Iso ngendang ra iso nyuling. Nyuling iki piye iki? Sregep po sembayang, sembayang. Ben terus piye? Ben kudu tetep eling. Nah ngono lho. Kula matur nuwun dumateng Bapak Lurah Didi. Lah Didi, matur suwun, Pak. Lho. Kok matur nuwun karo nembang. Masyaallah, ya ampun panjenengan Mas, Mas Purba. Nggih. Kula matur nuwun dateng Pak Didi. Mbah Lurah Didi. Mbah Lurah Didi. Ayo. Terus nggih. Sampeyan iki lho. Didi. Astagfirullah. Kok kowe tok lho. Mbok ya nek wis blangkone padha, klambine padha, jarike padha, bathuke padha, awake dhewe iki ya sak getih, sak nyawa. Pikirane ya padha to. Lho, ora sa padha. Ira ngopo? Manuke beda. Mesti ngono kuwi lho sampean iki kok iso. Kemare gedhi. Ayo, wis nek nang omah suwi ngene iki. Ayo. Kula matur nuwun dumateng Mbah Lurah Didi. Matur suwun Mbah Didi, beliaunya jiwanya baik. Iya. Baik. Mbah Lurah Didi beramanah. Loh, kok ah? Kok ganti ah? Loh iki parekane kok parekan sing kedua kok ganti ah? Ganti ah. Mbah Lurah Didi beramanah. Insya Allah angsal berkah. Iya. Kula matur nuwun dumateng sedaya panitia. Iya. Terima kasih panitia sudah menggelar budaya. Kita semua hanya bisa berdoa. Mudah-mudahan dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kaya dawamen. Dawamen to. Sithik-sithik wae. Sepenting pas. Ya.
kula matur nuwun dumateng penonton sedaya. Sedaya, atur suwun. Ayo. Ayo. Aduh, kok iso ndang jeplak lambemu ngene? Ya, kalem-kalem mikir ngawur. Kok mikir kepiye kok iso ndang cak-cak-cak-cak kene iki kok iso. Padhe aja dikendang nggih, kula ben anu tempone kula mumet niki karo mikir iki. Mula tak tuku gamelan ben sampean iki ngawur wis tuku aku. Gamelan? Bonang tok nggo bakul es tuku. Tapi aku jebles kok jadi. Dadak-dadak. Kula matur nuwun dumateng penonton sedaya. Penonton sedaya. Sampun mirsani budaya kula namung saged ndedonga mugi-mugi sedaya ahli swarga iso ngono lho kok iso ya ampun kok jok litik iso jok luduk yo iso kok nyeluk awake dhewe kok nyeluk awake dhewe lali kok nyeluk awake dhewe wong iki titen lek keret nyeluk awake dhewe kuwi titiwan cinta ape gendeng ora iki mbleset yo iso. Boten. Wong golek ning nggon sing kepenak ora kepenak. Mas. Nggih. Suasana ingkang ngangsek saya dalu menika lha gayengipun lampah anggenipun panjenengan ngasta gumantung saking support dari pagelaran penonton dalu menika. Nggih. Sukses so pentase yen ora sukses penontone ya muspro. Kesuksesan malam hari ini karena terdukung dengan suksesnya penonton Purworejo yang hebat, luar bermartabat biasa. Membawa nama baik Purworejo untuk menjunjung budaya bangsa. Tepuk tangan untuk Purworejo. Jajal, niki taun ngarep ya wis arep wayangan nek rasa-rasan. Insyaallah. Mas Lurah. Mas Lurah menyalang niku wau. Aja tanggal 13 Agustus 2024 pripun? Iya. Beh ngapunten Gus, kula kan nek nimbali Gus to. Nggih. Ngapunten Gus, 2024 niku nyembang ngapunten taun niku pun mundhak kula kula ngaten. Kok lancang kok iso ngundhak ning nggo rego barang iki lho. Wong ngene. Lah wong dalane kok kene kok iso ngundhak. Ngawur. Gas LPG uwang ya semua. Rumangsa. Apa hubungannya tanggapan karo LPG? Lagi duka. Kersanipun gumak. Biyanya Mas Lurah diatur tindak nggih. Nggih, diatur muka. Ya Mas, diterpeke Mas, terpeke. Mas. Turi-turi putih ditandur nang kepengaku. Turi monggo Mas Lurah. Ditandur nang kepengaku. Slorot dipon nyemplung mbok ira kembange apa? Mbak Ira kembange apa? Alhamdulillah. Mas Lurah, dua ngumpetan panggih penjenengan. Alhamdulillah, sehat. Berkah barokah mugi-mugi sedoyo tansah sumanting warga penjenengan nggih. Amin. Amin. Pun derek penjenengan dalu niki kula mboten saged. Pun kula siap nih Pak Sugodo. Tenang mawon. Seniman ki saru ngono kuwi. Apa meneh iki ning ngomahe dhewe kok terus sampean nganti pun mangke mawon ngono kuwi lak iya. Ngene iki tak dedhe iki lho sing marai merosot jenenge seniman sing ora kajen iki ya ngene iki. Nyapa to iki? Seniman. Nggih to Mas. Nggih. Seniman ki leh dandani budaya kaya mbok kok entek-entekne ngene iki kok. Tenan, serius. Sing ngene sapa? Lah kok ngono kuwi Mas Lurah ngene kok mbok. Saya itu ingin mengingatkan bahwa saya Mbah Lurah ki ampun duduk duit karena apa seniman ki paribasan ini ora butuh kuwi. Nah, ngono lho. Ora butuh kuwi. Ya matur nuwun nek ora butuh tenan berarti. Matur nuwun. Berarti kowe engko boleh litar los ya. Tegese ora butuh tambahan. Ora sak ora butuh tambahan ngene iki karo ape ngene to. Iki mesti nyemoni. Ampun Mbah, kula pun cukup bayar. Ah ya ngono, ya ngono. Ngono lho, Mas ngono. Pun cekap. Tenan pora kuwi. Saestu. Eduk. Tenan pora. Saestu kula. Lek saestu aku e jaluk nangko. Piye, masuk ora? Santai mawon. Kula semonane. Lah ya ta ya. Oh, waduh ae malan kok ya. Wibawane piyai iki dhewe-dhewe ngono lho kok iso. Mbah, pangapunten Mas Lurah. Pancenipun gawan kula nggih ngeten niki. Jane nggih sak gowok sak sogok jane niki kali niki. Wong niki sak petarangan ning lak beda to. Benten. Papan panggenan pun lak beda. Panjenengan nek mirsani niki coba nyenmatne lho. Nggih.
nama bajeng nomor sunggal niki nomor kalih. Dan biasanya orang itu selalu netizen itu menganggap bahwasanya wong kula niku mesti elek dhewe. Nah nggih. Mesti ganteng adikku. Loh, Mbak Surah pancen mbek aku kok. Anu Mas Klitik, kok Mas panjenengan kok beda ali panjenengan ngono. Biasa. Jan titeni anak mbarep niku mesti luweh elek tinimbang anak nomor loro. Mergo napa? Biasa anak mbarep niku bapak kali ibu niku kan manten pertama mesti kemrungsung. Jadi kakek bahan akhirnya diledek gitu. Apa hubungannya kok ya? Cairannya kakean. Mbak Lurah, Mbak Lurah. Dalu niki Purworejo kagungan damel. Panjangkahipun mugi-mugi pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah. Mugi-mugi selamat ila yaumul qiyamah. Amin. Amin. Nderek panjenengan nikilah acara mboten formal to, Mas. Nggih. Dados nderek panjenengan. Kalau Mas Lurah niki nuwun sewu, saya itu selalu update dengan beliaunya. Beres. Sosiale yo apik, srawunge yo apik. Terus tur memasyarakat. Bener. Golek pemimpin ora sah sing kudu sugih, ora sah kudu duwe pangkat. Ning golek pemimpin sing kudu ngerti karo masyarakat. Man. Niki lho. Biasane wong sugih kuwi mesti malih, wong penak mesti ndangak, wong kuwi nek pomo duwe mesti bakal sok seneng ece. Lah niki mugi-mugi sedoyo mboten kesandangan wonten panjenengan nggih Gus. Amin. Amin. Jane eling-eling niku. Nggih. Nggih Pak Dok. Lah nggih. Lho. Nggih. Guyu. Lah kok nawang jenengan tok riwon pun guyu lho. Nawang seneng kok ora entuk iki lho. Mboten nawang tok riwon guyu. Aja meneh sampean kula dhewe ngocoke gila. Pokoke iso mbleset. Dawuh menapa panjenengan Mas? Mas Lurah. Mas Lurah. Monggo nderek. Nggih. Dumateng sedaya masyarakat Desa Purworejo. Nggih. Kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya mugi-mugi mugi taun ngajeng saged naga panjenengan malih. Amin. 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 Nggih niki cinatet kalian kaki danyang nek danyang tek danyang. Aja ngeden-ngedeni malan kok. Taun ngarep kula ajeng nanggap mleh lah ganteng taun ngarepmu timbang kedisian wong jenengan panjeri sik malah. Mengke panjeri teng Pak Dalang. Biasa nih seniman iki nek ora ana udah diparani sik. Dadi geng-geng siap siap. Paring daun apa pun. Saiki nembang, Mbah, nembang. Nembang napa pun. Hiburan dalune lak hiburan. Reroncene adicara wonten ning Desa Purworejo lak kathah. Wonten riokan, wonten gajah-gajahan, lajeng wonten wayang kulit. Lah menika pancinipun hiburan, Mas. Ngaten. Mas Lurah ngersakke napa kula nderek? Layang kangen mawon. Oh, siap, siap, siap. Iki nyuwun pangapunten Mbah Lurah. Niki layang kangen dereng saged dipun pinangkani kula angsal bisik-bisik saking kanca-kanca musisi. Niki layang kangen dereng saged. Lah terus dipun gantos layang gaden. Pun ditebus. Alhamdulillah. Mas Lurah sembah nuwun. Kepara nyoto nggih, nderek panjenengan, nderek panjenengan. Alhamdulillah nggih. Amin amin amin. Ngeten lho Mas. Dadi membaur. Leres. Senajan wonten desa nggih tetep nata caraning desa. Nggih. Senajan wonten panggung budaya nggih nata carane budaya. Betul. Ngeten. Lah lah lah. Nyapa. Kowe iki terus memposisikan runo ki ngapa ngono lho. Mbok Rene rasa memposisikan rono. Oh, mbek mojok aku. Mas Lurah niku adat ingkang sampun lumaku lak ngeten iki to, Mas. Nggih. Mboten kok kaya ih. Nggih, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Alhamdulillah. Mboten sampun nderekaken sugeng lenggah ingkang ingkang mardika. Nggih, nggih, ingkang mardika. Menawi panjenengan Duk, nyambi. Sampun, sampun. Menika anu Duk cegaten kono Duk. Oke, oke, sembah nuwun, sembah nuwun. Lah nyapa to Pak Didi nyapa. Alhamdulillah. Lah, lah. Ngene iki kula isin. Oke, mbah nuwun, mbah nuwun, mbah nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Nandake sindene mah Pak Didi ngene. Kula iki masih sungkan ngeten iki. Nyapa ngono iki. Oh, alah Pak Didi. Siap sukses Mbah Lurah. Matur nuwun, matur nuwun. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Mas nanjake ingkang penjanas to. Ha, dados niki mangke lakone nggih nutuk, leres. Lucone nggih kecakup, lagone nggih tetep dipun pinangkani. Nah, niki. Pun derek, niku meneh manut cantik-cantik dua-dua. Dua-dua sing miji dua-dua. Oh, siap, siap, siap. Nggih. Ingkang pundi Mas? Ning sing dereng niki lan diaturke warga masyarakat ingkang jumeneng monggo katan lenggah. Lenggah mawon Pakde. Ha. Pakde ingkang jumeneng dipun lenggahi mawon. Oh, monggo. Eh, ingkang jumeneng dipun lenggahi piye to? Sing jumeneng lenggah. Sing jumeneng lenggah kula kursi kosong menika enggak mboten napa-napa. Oh, lenggah iki.
kene iki kene sir. Aduh dek aku sing luput. Aja pijer blang atau blang. Wong ayu tadi samrawut. Neng kali gowo pancingan. Wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Yo kene dok. Aduh dek aku sing kleru. Aja tadi hatimu turung-turung aku wewes nasu. Asasar bebek di sasar mari. Salamu dewek Montiwari. Besok-besok gak laki-laki. Pasrah neng sampean Cahyu. Iya bro. Dereke Mas Bobo. Saya mas, keluar niku lek kalih sinten se duwe iki ya kaya dulur. Dua. Kalih niki ya kaya dulur, nanti kabeh niku dulur kula. Ngono ya iya iya. Apa iku terus mampir. Enggak kok Pakde, enggak riki. Monggo dipun lenggahi kursi ingkang kosong. Nggih. Ampun kesupen mangke tengah ndapipun kursi ingkang dipun lenggahi wonten nomeripun. Lajeng wonten dur presipun mangke. Nggih. Dipun tenggal kemawon. Tembang apa nduk? Merdeka jan dari kemarin. Soal di jandine wonten. Asmane menan. Lek ki aku wis tepung duwi. Iya iya iya. Jenengan sapa asmane nduk? Kula Vela. Sapa? Vela. Oh Vela. Nggih. Vela. Iya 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 bener bener. Pripun? Vela ki cara gamelan anu kok apa jenenge? Slentem. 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 Nggih. Nek nabuh no mesti nyampleng, nyampleng, nyampleng. Nek cara-cara iki gamelan ngono anu peking. Wah, cawang bocah ayu randang dintek-enteke titilono. Oke, tak golek. Iki klasikan lho jare bocah. Iya, klasikan ati. Lah iya. Ono tembang apa, Nduk? Coba, Nduk. Nggih, niki mau wonten mau. Oh, lali janjine. Oke, siap wis. Iki mung gending ning aja sampe lali janjimu karo aku ya, Nduk. Wah, tau duwe apa? Gadah tau janji kalih kula ten melu nyicil mekar, Mas. Ora malah koperasi. Koperasi. Kowe bocah iki kaken cicilan kok dadi. Nggih, BCA. Ngoten. Coba dong. Bang cuwilane ajeg. Coba. Nggih. Kagem gamelan kalian musik ora. Wah, iki apa YouTube gamelan campur gamelan gamelan. Siap, siap. Yo, keren. Yo. Janjane kowe nang ngendi? Galak atmu sajayu priyane.
Jesus. Yo, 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 niki lho dadi tontonan sak niki niku lak bentene kali riyen ngeten niki. Leres. Nggih. Rumiyin sinden niku namung lenggah tur cacahe mboten kathah. Nggih. Ah, biyen niku mung siji kok. Terus ning burine ning gender ngeten niku. Lah memang perkembangan zaman itu diikuti tapi jangan sampai budaya itu ditinggalkan. Betul. Tekese mbiyen sinden linggo. Akhirnya beberapa tahun perkembangan zaman akhirnya sinden ngadeg. Nggih. Bahwasanya kita harus ingat kira-kira 15 tahun yang akan datang kuwi sinten iso ora ngadeg neh. Lah terus menek terop. Ayo bidong gon menenek kuwi terope nggon panggung kok iso. Dipun ratani nggih Mas. Menika lak wonten genduk sapa si sapa nduk? Si Malakama. Vela. Hani sebelahe wonten Hani wonten Mbak Marfuan. Ah niki. Nah. Mengke nek pomo siji-siji iki kok nyandak ora goro-goro. Oh mboten nyandak. Nyandak nggih. Langsung kalih. Enten ruwatan. Mbak Hani kalih Mbak Hanifah monggo. Hanifah lah bimu. Marfuah. Marfuah. Marfuah kok iso ngono kene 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 kene. Monggo Mas. Eh to pela wong lakan golek momongan. Niki blonjo. Badhe pindahan. Ayo. Jeneng pasar paing prawan rasa kangge ku yo rada penting Mas, Sita era dalana meneh. Mas Purbo iki ngedekne sinden bengi iki sing iki. Nggih. Iki kaya toko elektronik. Lho, kok saged ngoten? Iya to. Sing sitok cilik dhuwur pawakane kaya kulkas dua pintu. Weh. Sing sitok bundhek kaya dispenser gitu ya. Iki dispenser lah mek jijere. Magicom ini kono kuwi. Magicom. Magicom apa magic? Duh Hani. Nggih. Sinten asmane jalan, Bu? Marfuah. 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 Anita kene Hanifah.
Alba. Enggak, Mbak. Lembang apa? Han. Kluthuk dadak macak lali ung tau ada rasa ngono kok ya. Nggih, Pak. Kula riyo ada rasa seneng kalih Mbak Markua. Lah sinten? Kula kalih Mari Mas. Sampeyan iki mbok ngeling, niki lho. Ora apa ido nggon wong wedok nung apa to? Wong wedok iki didandani sing ngene iki kepenak. Yen awake cilik ditukokke klambi apa wae wasis. Pantes tur ora bingungi ukurane. Nggih. Ngono lho. Bojomu kelemon ora mbok kurokke. Loh, kena tukane street to. Street piye nek gue keketaten ukurane kecilian. Boso kene ting pruwengkil malah kaya susu kire. Surah ora mening belas ya kok. Lewong, lewong, lewong Mas. Saman ben se sekolah apa? Wes sekolah SMP. Loh, SMP ta? Nggih. SMP. Nggih. Sekolah menengah pertama pecah sumeh yo ngene iki lho model. Sampun manak pisan kok yo anak gede yo. Mbak Markua. Pripun? Ya suwane putra pinten? Putrane kalih dasa. Oh, mbok, pun putu. Rong puluh iki manak pemencret kok iso. Lagi mencret tapi metu bayi. Saman kini dalang mikir lakonnya abot atau mikir mencret ni wong itu barang. Mikir lakon gitu. Kok dadak mikir mencret barang. Ayah kerungu kok ya. Dalang ini si sokok ngendi-ngendi kok iso. Oh iya, ben dipikir orang lain. Lagi. Ngagem bawa apa langsung? Bawa langsung dong. Langsung apa langsung? Oke, langsung ya dong. Anu, Pak Marku Anggi. Ini Pak Kaji Sopian. Yo! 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 Nonton ikan konten dalam mirsani live streaming Mas Murbo. Disiarkan langsung Purworejo Ponorogo. Enak kamu. Oh,
Ayo dong. Pas kelutuk wis arep dadi disamber batal. Dadi pripun? Kulo nek dadi roh ngeten iki waras. Kepiye to iki? Lah wong kalahmu iki karo kok arep ngene lah kok kelutuk anu. Nggih Mas. Lah iya diaturke. Niki nika wonten pamundutan. Nggih. Minangkani pamundut wonten tali asih. Rp100.000. Nggih, alhamdulillah. Sakit rindu. Sakit rindu. Nggih. Iki iki nyen pangapunten. Sakit rindu dipun ganti sakit tipes nggih. Ah ya aja kok ya. Sakit rindu. Sakit rindu. Dipinakani nggih. Ada Mbak Mia. Mbak Mia, Mbak Rani. Nggih, nggih. Wes pokoke ingkang wigati ing dalem nika ya hiburan ya tirakatan. Leres. Mbak sinten? Pak loro. Oke, gini-gini. Oh iya ya loro. Cintaku sakanyang-kanyang kader. Karo kowe cahayu sing bakul lempar lempar ngobah cencobar resik terang yen ra patos satino neng sirah liyan nggih patok minangkani pamundutane dulur lanang musik sakit rindu nggih Mas nggih sakit rindu Mas nggih menika grupe Kok budaya nggih monggo. Lagu yang paling bohong nggih niki. Kok sakit ngoten Mas? Luwe becik lara untu edan apa piye? Niku jane anu kok duwe judul kedawan kok. No. Sak bocah nom-nom sakniki nggih judul lagu lak simpel to. Nggih. Sanes. Nggih. Nemen. Nemen. Nemu. Ah, ngono ki nek mung ngono ki. Mung. Kene ki nek ming sakit rindu ki disingkat ae. Ngelu. Krowok ngono ae. Dadi simpel ngono lho. Jalan terbaik langsung disingkat. Tol. Nah, ngono. Dalem Mas. Dalem. Oh, siap. Sari. Sari iki. Wah, iya cocok. Oh, iya Sari. Sari sakit rindu. Iya cocok. Cuma matur. Kampung ini. Terima kasih sembah nuwun. Nggih. Mas, dulurku matur nuwun wis dilayani nggih. Wah. Sip. Pe, gampang menggesek kata. Nek kira-kira pengen nokeh nyetel YouTube engko. Ya. Mas yo. Masih ada Mbak Dewi, ada Mbak Mami. Wah, niki gonggongan. Wah, gonggongan menika pokoke kedah keri-keri Mbak Mbak Dewi, Mbak Dewi atau Mbak Mami. Ah niki gonggongan, Mas. Niki pancen dadi cagake wayang lak niki to. Mulane pojok dhewe menika mesti sukses, sukses. Dhe usaha es tebu. Kok iso? Tapi mesti tebu mu pojok kok mulai. Lah apa-apa to iki? Oh kuwi jangkepe ngruwat to. Niku nggih enten kanca dulur sing nyusul lho Mas. Sinten sinten Mas? Dalang ngruwat ke ngendut. Loh. Mas Didin. Mas Didin. Wong iki nyusul lho Mas Didin. Wah, Mbak putra Pak Pugo. Oh nggih Pak Le, Pak Le. Mungkin jak dagel pisan nek enten. Modele mun ketok lucu ngoten. Oh iya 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 modele. Walah lah ya. Ayo ya Mami karo Mbak. Sik. Kabeh disepoti ora sepoti. Pelaku sak pura. Mintak, mintak tak kandani mung lakumu. Angisin ngisini mbok yo aja ngetok ana kandang wae enak-enak ngoro ora nyambut gawe mintok mintok mung mlaku umu bekal mekol gawe ku yu iki lek awakmu nyepot eh adil to Mas ngeten iki ora adil nyapa mbok sepoti mentok-mentok lah kemo lak apa aja sembrono ora perkara iku ndak kempling terus mereka itu berdua kan kok sepotnya satu itu kan kamu diskriminasi ah terus lek mentok-mentok iki ra masalah iki koyo mentok lha sik tok koyo bangsong bangsong iki malah mbobokane mentok bangsong iki luwe dhuwur ora apa-apa yo mentok-mentok ritek tunggangane gajah buang. Loh, ngeten lho yuk, iki sepote mentok-mentok iki ora teges nyepelekne jenengan, tapi edukasi pembelajaran bahwasanya ning gone kurikulum basa Jawa, gending-gending Jawa iki penting. Lah aku aja ditinggalke. Ngono bener. Mulane aku gawe
gending-gending klasik ini lah pampil ben ngiling iki jaman niku. Ono iya ono biasane ono to biasane pertanyaan sebutkan gending-gending Jawa dolanan ngono. Nah, nah. Mentok-mentok. Mentok-mentok. Ya, ya, terus ya. Mentok-mentok. Nah, terus enek meneh. Oh mulek ning kono terus. Ya wayahe ngene nek apa jenenge? Nguri-uri budaya sing adiluwung dhisik ya. Kudune wong loro ngadeg iki gene sinden tuwek ya. Ayahe ya nuladolaku utama tumrape wong tanah Jawi. Piye kaya ngono kuwi? Wong agung ngeksi gandha. Panambahan senapati. Sinom sing kok Elvi Sukesih yo ngene iki. Saya suwe kok ngilen ni. Aja suwe nang dipateni. Wah, kuwi sinom kok iso dikek. Begadang jangan begadang. Ya aja dipateni to, sia-sia. Ngene-ngene ritek ya enak lho sik anggo kletek-kletek. Tegese dipateni menika dipateni penyakite terus dihidupkan kesehatannya. Kowe iki aja sembrono. Sing nom-nom ki tanpa ana sing luwih sepuh. Kuwi ora iso ampuh. Iya. Eh, rumangsamu iki openono. Openono. Sugih ra mung warisane iki, oh sapa sing ngenteni. Eh, kok padha ae to masaku? Tak omongi. Malah iki ki ben ono. Lah ngapa piye? Ngantek iki bahaya warungmu. Ya ora. Nah aku ora mbok openi, ora tak story sepo. Ayo, arep sing mbok ngene iki ya isin lho. Oh lho, aja isin. Lho, justru malah kita tuh bangga memberi contoh seniman ki sok kala ya oleh jaga seniman. Tapi sekolah ID ini swasta ini pen- kreatif menindak lanjutin nalika COVID mbiyen to. Lah untung kok awake dhewe iki duwe tabungan terus buka warung. Sinden-sinden iki bodho COD-nan kae. Panganan iki sing nukoni ya kancane dhewe mulek to. Lah terus aku iki buka warung terus tak rekrut kaya Yumami tak ajak nyambut gawe bareng. Ning alhamdulillah iso ngrembaka awet nganti sakniki. Mantap, mantap, nuwun bos e. Matur nuwun. Lumantar penjenengan kula bendina oleh weh. Aku malah niru awakmu corona ke jelepu tok. Piye? Jo, mumpung corona ndang ngadeg warung. Nggih. Begitu aku adeg angkringan, lah kok pas apa jeneng iki level PPKM. Nggih, PPKM nggih. Darurat, darurat. Ketat-ketate dadi aku jam agenda aku pas randon gue gitu. Jadi jam 5 ke bedal koma, terus jam 6 nyurung rombong, jam 7 noto dagangan, jam 8 godok banyu, jam 9 banyu umum, jam 10 diobrak, terus jam 11 mulai, terus jam 12 nangis terus turu aku. Terus dodol lagi lo kapan? Dodol kapan? Lo lagi buka itu diobrak. Luwak mangan tales gue. Kakan jam ojo. Awak lagi apes. Derek yeah. Klasikan nopo mulai. Derek Mbak Mami, Mbak Mami, Mbak Mami. Nggih, monggo. Napa Mbak Mami? Lah apa? Musik ya jalan, musik ya jalan. Krung-krung aku sok ben bintang tamu ning Tulung Agung bareng. Lah kapan ngono lho? Mbak Mami melu Adila saiki. Nyapa? Melu Adila. Nyapa? Nyanyi. Lho kok nyanyi piye rumangsamu? Nyapa? Lho yo sales sundukan iki. Nggih. Iki mari kan nopo nggih. Nggih, nderek, nderek, Mbak Mami wis sehat Mbak Mami. Alah sehat tadi. Dipun dawuh napa, Gus? Monggo merdika mawon. Dilang alit nggih Mas Joko. Nggih, nggih. Dilang alit saged. Model lele. Banyuwangen. Kan lho ngobahne sing ngendange ben cucuk karo gajine. Lek wis bati to, lek wis bati no kita hasil no lagune isine mek bernuansa perhiasan. Iya, iya no, ngetokne nek diopeni bose ayo Mas Ibu karo Mas Joko. Mas ngono kuwi. Ya ya, apa-apa wis kono yo tang. Eh, Mas, Mas. Napa? Sik taruh. Kok ana sindene arep nyanyuk madhep rene kok berduka cita kuwi. Oh wis sadar, wis sadar. Goreng mau ya ora menang. Tak takro ngene iki arepe. Ha nggih. Ora. Biasane kowe iki malaikat Israel malah wedi ya to iki. Nggih. Rene penakne ditek sing nyangon. Moga, Mbak. Langsung, Mas. Oke. Mungkin nek bawa mungkin mesake. Nggih. Kayak mesake sing gender mungkin. Wes kelakon semene lawa isonya arek ketia
Ros. Mas Jo. Nggih, sedaya menika namung nderek lumakuning wedal ing dalu menika. Leres. Nggih. Tawon wonten topipun lakon kedah wonten tutukipun. Wontene kupat lepet mboten liwat sedaya antum slamet. Nggih, menapa ingkang dipun suwun sedaya Kyai Agung wonten Purworejo. Nggih. Mugi-mugi Gusti ingkang maringi ridha lan hidayah mugi panjangkaipun sagita kasembadan. Amin. Kasembadan ngantos linjangipun. Mugi-mugi kemawon sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Seniman sedayanipun pinaringan sehat, panjenengan yuswa rame tanggapane akeh. Amin. Amin. Mbah nuwun, Mbah Bobo. Mbok bilih wonten kelas ngatur nyuwun pangapunten. Nggih, Mas Jo. Jer kula kaliyan Mas wonten kladuke ngatur, mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Amin. Partai kula lan panjenengan namung menghibur. Leres. Nggih, sanes wedal saged sinambung malih. Siap, nggih, Mas Jo. Klitik Mas Jo kluduk matur nuwun, Nduk. Apa, Mak? Mbacutake gawean ya, Nduk? Iya, Mak, iya. Antek bingung aku dodok tanganku ditarik. Waktune isih suwe. Nggone mbacutke lakon sing dawa kaya mengkene iki kudu dirampungke kaya dawuh Mas Jo Klitik mau ya Nduk. Iya, Mak, iya. Ayo nderek sinuwun nyanti, Mak. Manjing sanggar pamelengan katone kae ngobong dupa, Nduk. Ayo, Mak, ayo tak derekake ya, Mak.